lagi. Kula nuwun niki Pak, tepangna kula prapti. Niki kepengen ngomong bocah lah kok keleresan niki ramane deneng nyanding mobil kali-kalian apik temen. Niki usahane dangu wis Pak? Kawit niki alun-alun di robah kados niki. Oh, berarti lumayan rata kados niki nggih. Komi dulu sih dereng kados niki, alun-alun dereng direhab, dereng wonten permainan. Modalnya pinten niki Pak? Ya lumayan Mbak, setunggal tumbas paling minim ke kali juta. Kali juta semobil. Lah Bapak kabungan pinten? Gangsal wala hebat lah ya Pak. Nah itu terpaksa Mbak. Caranya buat usaha ya. Apa baik caranya nyilih buat apa ya? Kalau ya dipaksakan. Iya nggih. Soalnya buat hariannya. Nggih modal golet lah nggih Pak. Caranya mau nyicil mau apa mendikone ya itu tergantung istri saya. Nggih. Ini kan sih ngelola. Nggih. Sekedar usaha asal pinten ya diparingaken. Nggih lah. Sip lah niku berarti niatnya kan pun niat genang nggih ibadah golet rezeki nggih Pak. Daripada seniki pokoknya zaman seniki kan corona carane ngambilan tiang-tiang misalnya berhubung ningali nang TV kan wonten sing nyolong lah sing tak amal bae colong kan. Nah, ya kudu sae kan. Ampun ngantos kados niku lah nggih Pak nggih. Kados niki malah kalau boten dipersulit malah kulo alhamdulillah banget. Nggih janjane nggih. Cuman kadang sini Covid kan ya hambatannya kata lah. Nggih. Leres. Pakai dampaknya nggih radi merugi istilahnya nggih Pak nggih. Sedoyo lah jane. Ya kulo jane manut mawon kali pemerintah mulai sini mawon derek angsal. Cuman kita itu memaksakan diri lah daripada misalnya enggak keluarga ngedahar. Nggih. Kita saged kumpas lawu apa nopo ya. Ini kan mending lah. Nggih. Sing penting kan tetep kados niki wong mboten kerumunan kok nggih. Heeh. Niki mboten mendet kata-kata paling kali. Niki ngapura ramane asmane sinten? Sutarman asline Sutarman tapi ya panggilannya Tarman. Kagungan garwa setunggal kan nggih Pak? Lho mbok-mbok. Kali-kali wis perkasa Mbak, pemali kata. Putrane pinten? Gangsal. Waduh. Putune gangsal. Oh nggih. Jaler sedoyo putune. Putrane mentas sedaya pun. Dereng malah sing alit niki kelas 6. SD masih sedikit mulai ya ngambil pelajaran dari sekolah. Tadinya kan cuma WA tanggung. Lah sing nomor 3? Sing nomor 3 pun bojo. Nomor tunggal pun bojo, merkali pun bojo, dugikan nomor sekawan pun bojo. Kados niku. Ini nomor gangsal tunggal mari ini dereng. Niki usaha kados niki pas pun Covid terus paling angsale pinten niki? Pun Covid ya sedinten ngantos 50 paling. Betul mesti Mbak, cuman ya kulo dapat kata ya disyukuri, dapat alit ya disyukuri. Nggih lah. Leres sip lah. Gaduh rezekine sementen masa kon dipaksa-paksa kan kulo sakit. Nggih matur nuwun wektale nggih topokan kali kula prapti rumah teng gunung nika nggih Pak. Karangsalam. Nggih, mugi-mugi tatus seduluran donga dinonga waras slamet. Berkah rezeki lancar ning sing halal terus niku nggih Pak nggih. Mudah-mudahan. Nggih, kula nggih anake sekawan ning tes alit-alit niku mbajenge niku. Oh, niku nggih. Niki nomor kali sing teng Gria. Alit malih. Nggih, gangsal tahun terus kalih tahun. Nggih. Ya malah sisan damel. Daripada arang-arang marekasa, Mbak. Nggih. Donga dinonga nggih Pak nggih. Amin. Matur nuwun sangat. Kelilan.